Burung muluk salam Gus Waalaikumsalam. Lah iya, Sregepen. Sregepen. Kakasen. Iya. Iki bingung iki Mi. Nggih. Kiwa tengen ngarep terus lho. Full iki ngadep nang ndi enake. Pokoke dalu iki istimewa yuk. Nggih. Full. Full. Lingsir asli iki istimewa. Ngaten. Lingsir. Lingsir ya Mi. Nggih. Aku ya kaya gak eling gak. Jane ngadep rono pean, sampean ngadep rono aku ngadep rono ngono lho. Dadi awake dhewe bokong-bokongan ngono. Iya. Oh rodok miring ini. Dadi separuh iso ketok kono, separuh iso ketok kono ngono. Heh? Ya sing apik ngadep ndukur. Nggih. Langsung kemawon ngaturaken matur sembah nuwun kagem sedaya masyarakat Lingsir. Ugi mboten supe ngaturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa serta perangkatipun. Ingkang pundi niki Bapak Kepala Desa Mi? Kalau ana Mi iki tanggung jawab sampean Mi. Lah lha apa kok ndeleki Bapak Kepala Desa? Lho biasanya kan mesti kudu sampean cipok. Aku dikerawuk bojone. Matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa serta perangkatipun. Ugi mboten supe matur sembah nuwun kagem sedaya bapak-bapak panitia. Ugi ibu-ibu PKK sedaya. Ugi mboten supe ngaturaken matur sembah nuwun kagem sedaya masyarakat Lingsir. Mbok pilih ing dalu menika sampun paring rezekinipun kagem sedaya kru Lodruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning Ngusian Jombang. Lan mboten supe assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawabe lemek wong ngarep-ngarep kene tok padahal tekan kono ya bek. Kono lebek. Mriku nggih pamonge kok mboten jawab meneng ae. Nggih. Monggo dipun jawab sareng-sareng nggih. Ya ngono sing semangat. Suara wedok Mi. Heh? Suara wedok. Suara apa? Suara wedok. Delokne lho matamu KTP ku. Ben selamat sedaya warga desane. Amin. Amin. Selamat sedaya pamong desane. Amin. Ugi kunjuk selamat senimane. Kula aturi sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur kunjuk dumateng para rawuh, para sepuh pini sepuh aji sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran akbar panggung perkasa Budi Wijaya. Donga kula katur njenengan sami mugi pinaringan berkahing Gusti Allah, kesehatan rezeki kata barokah. Amin. Dalu menika kasenggoyong dene channel-channel YouTube ingkang sampun rawuh yuk. Nggih, matur sembah nuwun dalam maturaken kagem channel-channel YouTube yang di depan yang sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Ten kene Budi Wijaya TV wonten Napa Mang? Ludrukan CEO sing terbaru. Oke, sing terbaru. Nggih, Wonten drama serial komedi nggih wonten. Komedi pendek, humor banget nih. Wonten nggih campur sarine Delewung yuk. Delewung anti galau. Lan mbok pilih jenengan kepengine pirsa seniman seniwati sak Jawa Timur tumplek belek saged mirsani ten kene channel YouTube Gondol TV. Gondol TV. Yuk. Nggih. Dalu menika kasengkuyung dening sound sisteme THJ Audio. ugi lighting Fortuna Lighting. Niki duele wonten Mi. sinten? Putra Cahaya atau Cahaya Putra nih wau nggih. Nggih. Audio yang sudah bergabung pada malam hari ini. Ugi konjuk matur sembah nuwun dulur-dulurku arek-arek sabu. Tepuk tangan untuk sabu. Wah ditutno terus. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun kagem sedaya penggemar-penggemar setia Budi Wijaya ingkang rawuh ing dalu menika kagem grup Sabu Sobo Punden. Sopo punden. Matur sembah nuwun rawuhipun. Ana sabu betah melek. Sabu betah melek nggih saking Tranjatim. Tranjatim. Saking Segodo Bancang Tarik matur sembah nuwun Watu Gede. Wonten apa? Pawotan Sari. Nggih, wonten apa Yanto ingkang sampun rawuh Oh calon nggih, penanggap. Umi Balung Mojo Sugeng rawuh. Umi Balung Mojo Sugeng dalu Nggih. bundaku. PT Seger Agrem. waras nggih. Rombongan kaji jamian jerakan bekecot. Nggih.
Ugi mboten supe saking wong ganteng matur sembah nuwun rawuhipun. Tim pedhot. Saking Tikung Lamongan matur Yuk, sembah Tikung. nuwun. Saking grup Sabu Setro Kopyor Bapak Nggih. Jarwo Bapak Roni Sugeng Dalu. Tim Kopyor matur sembah nuwun. Ugi tim pedhot ingkang sampun mirsani ten channel YouTube. Nggih. Yuk. Nggih, Mami. Dalu menika patatan sapen nggih menika bedayan serba-serbi. Nggih saderengipun Mami. Nggih. Paring pirsa kagem sedaya penggemar-penggemar setia Budi Wijaya. Ugi Bila sedaya. ingin memberi bunga-bunga sosialnya sama seniwati-seniwati Ludruk Budi Wijaya bisa di bawah panggung saja. Nggih. Nggih. Khususipun bisa dilihat kerapiannya dan juga untuk ukurannya anu ben gak semrawut yo. Nggih, nggih. Paring pangapunten saderengipun. Di acara bedayan mboten angsal munggah panggung iki khusus Nggih. penyawer-penyawer. Nggih. Informasi saking panitia dan Bapak kula Didik. Nggih. Wis Monggo dipun wiwiti bedayan Sekarsari bersama duo duo Kak Jelas. Abang Muin. Ale-ale kendang kuningan dilali-lali tansah kelingan ayo suara pada meresani kediri gerak Budi Wijaya. Meriah sangat ke yuk. Langsung ke mawon primadonai Budi Wijaya. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan primadonanya Budi Wijaya, Ning Bella Firmansyah dan Ning Adis Bagaswari. Kok anak Firman sampai Bagas itu lho. Mek aku. Ya Mas ujung jari belung ronda ning walang kekek mencelok nang tembok kebar mana mencelok neng bari aja ngenyek karo wong wedok yen ditinggal lunga setengah mati kaya ngene rasane tempe kaya gedang dibubur rawon kaya ngene rasane ati kaya wayang ginawi lakon kapal api kapal udara kapal silam pikir-pikiran bukan bernilai bukan saudaraan siang malam jadi pikiran. Kairing gending walang kekek Mbak Bella kali Mbak Adis dipun aturi. Langsung ke mawon yuk. 3 seniwati sekaligus, Ning Rani Asmara, Ning Dias Aprilia dan Ning Kiki Amelia. Sugeng dalu kagem Mas Temu ki Mas Singer. Mana
sesarengan tiga seniwati sekaligus. nggih. Sing duwe Gunung Cupak. Sapa Mi? Sanana Disco Seng. Semerbake katutno. Ning Marsa Aulia Kairing gending samprat. Sing manis masih bersama Bedayan Serba Serbi. Serbu. Iki lho katanya metu tak katanya. Mbak Marsa kali Mbak Nana Semerbak Seng Nggih. sampun mongkotipun lajengaken Pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya, Ning Nyantika Dimasari dan Ning Nur Kumala Dewi. Masih bersama Bedayan Serba Serbinya Budi Wijaya. Mbak Nur kali Mbak Yantika kairingan gedeng jamong yuk. Nggih. Wis gayeng tenan. Nggih. Langsung Di mawon. belakang Ning Nur Kumala Dewi akan saya tampilkan seorang mua yang terkenal di kota Jombang. Ning Ani Kumala dan Ning Ika Rempong. Aroma manis, aroma manis, aroma manis, kulane Jawa. Aroma manis kulane Jawa, sing erang manis duwe sapa?
kairing Ibu Menik kali Bu Ika. Sampun. Monggo yuk salajengipun. Peranan-peranan penting Budi Wijaya ning Wikum Sukrisna, ning Yuni Suyanto, dan ning Rizky. Nggih sugeng dalu rawuhipun Lakar Santri Sawunggaling. Wong prawira mati lelakona goro ora butuh kae-kae butuh umum nyambut gawe. Gede tenggul ngairingi Mbak Viku, Mbak Yuni, Mbak Rizky. Nggih. Langsung kemawon dilajengaken Bu Inga. Pengereman-pengereman asli Budi Wijaya, 4 seniwati sekaligus ning Susan Warsono, ning Titin Subayu, dan ning Reni Ananta. Ning Sapa? Preti. Reni. Oh. Langsung kemawon temriki kula timbali senior-senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Ingkang pertama dipun aturi Ibu Yayu saking Lamongan, Ning Mary saking Mojosari, ning Irma Arifin Jombang rek. Kairing gending Jula Juli nonstop.
Nggih menika kala wau padatan saben pedayan serba-serbi ingkang dipun lajengaken keluarga Seniwati saking keluarga dalem Ludruk Budi Wijaya. Yuk yuk. Ana informasi yuk. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Roso. Sireng suka kudu eling lan waspada bejo-bejane wong lali bejo sing eling among rasa nggih among wektu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula mamiyok taser limriti di malam hari Lan kula nek Inga Wijaya ngaturaken sugeng dalu lan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.